acara. Tepuk tangan buat teman-teman YouTuber. Das ngono. Ah, ndak der. Alhamdulillah. Bisa ya ngono kuwi. Yo lek ngono ndang anu Mas Sugeng apa Mas Sopo monggo yuk gamelan mawon mboten napa-napa. Tilanggam sik ngoten. Langgam terus engko sekap-sekap. Heeh, sekap-sekap ya nak ya. Seneng aku. Aku nyilih kursine aku pengen kok lingguh ya. Loh, iki ora oleh, ndak oleh kono kuwi. Sabda Wirama Indonesia Tugu. Dadah teman-teman YouTuber. Siang pantoro ratri mong elek manis sing ati setyamu dek pina tansah handuweni marang kosek lo sang Sulakmi. Bersama Sabda Wirama. Teman-teman YouTuber, halo. Say hai semuanya. Ya. Ayo Mas wong ayu tresna mungkin narya tampa susah bro ning badanku. Banyu segara tresnaku ora bakal sirna senajan nyawa sasak raga wis tresna ora bisa sekap. Siang pantoro ratri mung elek manis sing ati senyaku bisa kanduweni marang sang Sulakmi. Sugeng Galuh Mas Kapal, temanku SD. Wong ayu tresna mungkin narya tangga susah bro ning badanku.
Jerno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Luar biasa Mas Gentong. Tepuk tangannya mana Istirahat sih semuanya? Mas Gentong ya. Mas Gentong Nggih istirahat. sami-sami. Pisan-pisan. Ikut, Matur nuwun, matur nuwun. Sing penting pokoke rata, Mas Gentong wis luar biasa. Iya calon dalang iso yo wes dan luar biasa. Nggih, iki jogine pun siap malih nggih. Nggih, monggo langsung kemawon monggo kita pirsani joki-joki saking Jaranan Campursari Sabdo Wiromo. Semoga. Ayo le, ya ya ya, ya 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 ya, oh, oh, yo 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 yo, oh, ya ya, yo yo, ya ya, yo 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 yo. Ya, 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 ya. Awas joko ikati tawe kok diri kan.